saking pundi? Kula saking. Oh. Kula saking munjung aku, Kang Lupin. Oh, saking munjuan aku. Nggih. Apa yang halus nemen iki? Orang gak apa-apa tapi kayak yang sedep. Ya penontonnya gue pada jago. Soko kengro Lampung lakone hikmahe kecekel. Namine sinten yuk? Nami kula Dewi Wiri Kang Lupin. Dewi Wiri? Sinteng wingking aku arane Wara lanange Wiri. Wingkinge mali aku arane Wara lanange Wiri. Wispik. Aku nyelok tulung tapi sampean Kang Lupin. Sampean lanange loro. Ya ku masalahe. Kok masalahe? Asal usule primen sih yuk, bisa nekau si kedatian kayak ki primen yuk. Asal usule lanange aku ke kejane munduh matu, ndaras matu, nang hutan, Kang Lupin. Oh, ndaras matu, neng? Hutan. Neng olos? Neng alas. Oh ya terus, primen. Terus, telung dina ora balik. Telung dina? Ora balik. Oh, terus? Nah terus, barang madune wis penuh, wis kebel, padahal balik kan. Barangnya sampean? Iya. Gak apa-apa, Bile. Gak madu lah. Oh, gak madu, terus? Terus kan namanya wong telung dina urung balik kan kesel. Nyong kaya ngora telaten iki. Senak kali nyong ya Kang Kisono, hati-hati tapi sing sopan yo. Oh pasti. Nyong malu tamu ya sopan ya arek. Simen. Ki sing namane sinten? Sinten? Namane Aa sinten. Sampeyan takon arene nyong. Iya. Oh, Leonardi. Ki tulisan ki muni slenteng kepret rene sisa. Ayo pitakra. Iya, ah slenteng. Nggih pripun niku? Terus parang wis telung dina lanange sampean balik terus rimen. Ya kan telung dina ora balik kesel, tak pecuti yo. Pecuti tok. Ya tak ke kemarin kamar. Terus tak kewek naweteng. Terus berkue nyaluk dielus-elus. Nyaluk dielus-elus saya pun jadi nyong pengen nyeling ngelus-ngelus nyong ngau parut. Terus nah barang pantak ladeni anak uang getur-getur lawang. Oh, getur-getur lawang. Iya. Getuk-getuk lawang. Totok-totok lawang. Iya. Terus? Barang tak buka, aku terkejut, Kang Slenteng. Oh, kenapa kau terkejut? Di sana, anak Kang Wara nang lawang ngarep lawang. Nah, sini kamar siapa, Kang Slenteng? Oh, jadi anak Wara loro. Iya. Ya Allah. Aku bingung harus memilih yang mana, Kang Slenteng. Kenapa ada dua warna di hidup aku, Kang Slenteng? Aku harus pilih yang mana, Kang Slenteng? Betul ya, nyata ngomong mana aja, recok ya. Laporan selesai. Durung dimulai, wis selesai. Ini, kan memburi. Bebek lah maksudnya Yuwiri tuki meriki ya pengen ditunjuk ke
waro sing asli ke sing endi? Suamiku yang sebenarnya itu yang mana? Sing bener aku. Sing bener aku. Ora, sing bener aku. Sing lanang asli aku. Ora bisa, sing lanang asli sing. Yuk. Yuk. Nggih. Ing jero kira dem budek. Pitakone nyong jawab ya yo. Selamane anak lanange sampean loro ning omahe sampean, sampean wis tau berhubungan badan apa urung? Ya durung lah. Masanya pengladeni loro-lorone. Oh. Lah sing jeneng jemput sapa kowe? Ya wis. Saiki njenengan atas izin lanange sampean sapa mbusi ning arep sampean monggo teng wingking. Gagong nang burine tembok serendam. Eh, nona nyonya wiri diater. Siap. Monggo yuk. Cucu sepaku nopo. Boten, boten. Ayo nang mburi wis. Tak kena toh lah. Bapak kan wis raimu ora tetek temen. Ono nang nek ora apa-apa nang belok ora cengat-cengit kaya singgat nangka. Piye meneh? Ya ora tundak-tundak waduh oke. Waduh eh. Pati-pati wiri ning gembur berarti kon ada sesuatu. Mpicek mantange apa? Ya ora pati-pati. Aduh. Au. Berarti kan kon ngutik apa pimen. Hei asu, muni au. Lu ngutik apa-apa. Coba mriki sing ngaku lanang asline wiri mriki pancen. Jaja sampean tekdu perang tanding wani apa ora? Wani. Sing teng mburi aku ora tau gelut kang. Berarti kowe sing paling suka kowe sing paling. Uli. Kowe sing jine meneh gelut jine. Metu uli meneng bae kowe. Kabar ta. Sapa-sapa sing wani ngaku lanange wiri jajal perang tanding kaya ngapa? Sakit boten ora lara. Dan aku nyong ngapain-ngapainan bae ya. Aku ora teganan. Shit. Panang di. Lang dewe. Tentukan bahwa aku lanange wiri sejati. Ora bisa. Lanange aku. Aku bisa ngilang ngatrapaken aji halimunan. Aku lanangmu wiri. Aku lanangmu wiri. Eh, mendingin, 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 mendingin.
Sapa sing sejati? Sapa sing sejati, Kang? Kula dereng saged mutusaken ana ujian siji maning. Serendang pik. Cukutaken kendi lemah gawa meneh. Jep. Kerjakan. Is. Lemah. Melek kula kowe. Matane melek ya. Melek. Kau liung maya orang kelemin. Ya, ini baik. Cekcok cekcok sapa-sapa sing aku lanange wiri kudu bisa manjing sajroning kendi. Aku lanange wiri sing sejati. Cakayan cocot manjing dedere apa? Siap anjing. Iye, berarti sing palsu kaya sekarang bisa main cuman ini kendi kabar lah jelas nanti pesakilan bang yun pangapunten Raden jadi sing palsu berarti sing palsu kan ini orang tindak yang nafsu nemen itu jadi kayak gitu, Edi berjaya sih. Para kesuting yang nyuting dewe. Sing lanang sejati, lanang ewiri niki jenengan. Leres kulo niki, napa kulo niki ngimpi? Boten. Wiri tunda. Jemput oh enggak aduh sing morjen maning senengane fitnah aduh fitnah emang gua ngeri kira-kira kayak ini pernah nyong terus, ini tak sulit mas orang ya mukanya tinggit-tinggit ikbae ya sepule ya kon, si anggar menurut seneng nyong suka meli terang-terangan aja nyong kodon kaya kulung itu duduk sekarang ini nyong karena kita memang beda keyakinan sudah keyakinan agamanya sih beda agama beda agama pak beda keyakinan lah ya beda agama beda keyakinan aku beda agama ya, ya beda keyakinan beriman nyong yakin gelem karena yakin orang wah kalupi dalem ini sih bener Andi kemburi lanangnya sampean